Ayo, maju rene. Jebol dadamu cobanen. Hot. Iya. Hot. Iya. Wah. Wah. Mati tenan. Iya. Wah. Iya. Kuetian. Wah. Iya. Iya. Wah. Wow. Yo. Elmen. Hei, candak. Hei. Wah. Hit, ya. Hit. Hit. Hot. Hot. Ah, what? Karo. Out. Sayang. Karo. Yen ora minggat tok kapake, Mas, tok kapake. Janji ora minggat kelakon ilangi nyawane. Sapa wae? Sapa wae? Mbuh ora idep. Aku ya dewa nang kene, kudu lunga. Ana sayembarane. Apa sayembarane? Yen kowe bisa nglangkai bangkene Baladewa, aku tak lunga. Ora sanggup Ora sanggup Wong buta iki ngono kuwi kok. Oh sak jagate ngono buta. Ngono. Buta ngono kok ora entuk. Ora sah, ayo. Yen kowe arep nyoba, Amya tiba Tindara bengkang samudra. Nadya panjrahing Ritu mawur mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur manjriting turangga estinweng dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja lelayu sepit Paman Sengguni nimbali dhateng para putra kepareng aja madheng dawuh. Ya Dirsasana perlu ndak babari mulane kowe adoh ndak awi cedhak-cedhak ndak raketake. Ing kene bakal tak babari gatining pasewakan. Ingkang dipenggalih keng Raka Ngastina ora ana liya mung kejaba trekae para wong-wong kang madha mapan ana Randu Kumbala wilayah Ngastina. Ingkang dheweke ngaku minangka dadi dewa. Manut kabar kang tinemu ana kumliwere peranakan Pandhawa sing ana kono, nadyan aku durung ngerteni dhewe. Ning wis kuat apa kang dadi dawuh kang Raka Sinuwun Daryudana awit saka nggone sinuwun budhalake telik sandi upayane mungsuh. Nggih. Dilalah durung nganti sinuwun kundurange daton iki mau ana pendhita saking Praja Ngawiyat Begawan Sangkara Dewa kang nganti Prabu Kusumadewa dheweke bakal nglamar ponakmu Lesmanawati. Ing kene aku entuk jalaran Begawan Sangkara Dewa bisa nampa putuku Lesmanawati ana panjaluke utawa ana bebanane. Bebanane pripun? Siji kudu bisa nglungake pawongan sing padha kekelumpukan ana bumi Aldaka kang dheweke wanuh-wani ngaku dadi dewa. Kaping pindhone kudu bisa mateni para Pandhawa. Yen loro kuwi kasembadan tumuli boyong putuku Lesmanawati.
Ning kula mboten mung yakin, mboten mung hakul yakin kepara ainul yakin yen pendhita niki wawar mateni Pandhawa ora bakal kelakon merga bengi niki lakone dudu patine Pandhawa. Pun niku mawon. Tur kula pun titen wong sawangsul pendhita teka Nyangestina. Jare kok Sekti Mandragunane anggere pethuk Pandhawa mesti mlethuk. Nggih dititeni mawon. Jaman biyen ana jenenge Begawan Lumana, Begawan Gorodahana, Begawan Kilat Buwana. Jare pendhita Waskita kabeh ngerti sadurunge winarah. Lagi pethuk karo anak-anake Pandhawa wis do pucet raine. Pun kok didelok mawon pripun babare lakon iki? Iya. Ora usah dadak maido ning aku njagake pendhita iki mesti menang. Nggih pun kok didelok mawon. Kartomarma wonten dawuh, mara metu njaba. Perintah marang para wadyabala kaya padanan para padal wasilan. Umrekang bala lumaris pudaling para wadyabala tina nasri kegamane saking kang bala kuswa prabusanan nira pranyata asriti nulu pindha panjrahing puspita kapyarsa swaranipun
iku sanyatane gonjang seret wiring motor manaluri rinipta muni rinangga kirane leng-lenging driya mangu-mangun kung kanduhan rimang kaleme mawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatane iku kanyatan kaki sejatine yen tanemut minangka candhaing lampah alah menika ta warnanira nenggih para putra Pandhawa ingkang den pangarsani Bambang Wisanggeni ingkang wis madeg dadi dewa mapan wonten ing kayuwangan Bumi Aldaka o sampat sangya para putra tan kantun Bathara Wasi Hanantarja miwah Bathara Tetuka ya Bathara Gatotkaca tan kantun Bathara Antasena sawetawis lenggahing Bambang Wisanggeni katungka dhateng praptanira ingkang mandura nenggih Prabu Baladewa ingkang kadherekaken satriya Garbaruci nenggiri Sang Setyaki minangka pamungkasing Paseban Pandhita ing Kendhali Sada para Begawan Anoman sawetawis lenggah mangkono wijiling pangandika Bathara Wisanggeni ngendhene ngawiyosing lesan
Lang-langing driya mangun kung sinong ati jagat hami lamun mbak lumembak ing samudra hango kae ana bali lumut ambreng aweta dencengan karya sengsem kang tumingal durung suwe prataning Siwa Prabu Baladewa aku ngaturake pambagya katur Siwa Mandura ya kulup wis anggeni ndak tampa perembagimu ora liwat pangestuning Punwa Tampanana kulup wis anggeni ya tak tampa gawe bungaing atiku Prabu paman setyake Siwanoman prayoga nanggon mulungguh iya nggih wis anggeni wis ora kurang prayoga prataning pun paman iya nggih wis anggeni wis ora kurang prayoga prataning Punwa wis anggeni iki ana wigati apa wae teka Siwa Mandura rawuh marang Bumi Aldaka utawa kayuwangan Bumi Aldaka semengko pengawak bojor. Iya. Wis anggeni praptaning Punwa iki sepisan tilik marang keselamataning kabeh putraku para putra Pandhawa kang padha sumandha ana papan kene. Dene sing kaping pindhone apa bener menawa sira kulup sakadang wektu iki padha madeg dadi dewa? Ana ing Bumi Aldaka kene maragagi Punwa Jarwanana. Iya. Oh Prabu, pitakon mono adile mung kudu diwangsuli. Sepisan aku ngaturke penuwun dene Siwa Prabu Baladewa isih kepareng ngabarke marang kabeh keselamataning para putra Pandhawa iki. Entuk pangestuning Siwa Mandura, para pranakan Pandhawa sing padha diparingi wilujeng bagas waras ora ana sawiji apa wae. Kaping pindho pancen kabar mau kepara bener. Wektu iki aku sakadang dadi dewa ana kayuwangan Bumi Aldaka kene. Mengko dhisik. Ana apa wae? Sak ngertiku dewa kuwi rak wis ana to lan ora sethithik cacahe. Kayata pukulun Bathara Guru. Sak garwa putrane kang mapan ana kayuwangan Suralaya. Lah yen sira dadi dewa mengkono kuwi apa kowe ora wedi yen dikira ngembari marang panguwasaning dewa wis anggeni? Yen nganti kowe ngembari marang panguwasaning dewa, waduh nggir, pidana apa kang bakal sira tampa? Mula mulih slamete uripmu sak sedulur wis mandhega teka semene olehmu dadi dewa ya nggir. Aja tok bacutke wis anggeni. Mangkene Prabu Baladewa nguwatirake marang keselamatanku kok. Lho, lah ya ngono no. Kejaba aku ngeman marang keselamatanmu, Punwa mung dapur ngelingke marang sira sakadang. Yen tumindakmu kuwi ora bener wis anggeni. Wah Prabu, aku ngaturke penuwun dene semono gedhening pengimanmu marang aku sak sedulur. Ning ngene ya wa, ya kanthi aku ngrungokke dawuhmu kuwi mau malah aku bisa ngukur mungguh sepira jero cethèking perkara Siwa Baladewa ing bab perkara dewa kuwi apa? Wah Prabu, sak temene dewa mono dudu sing gawe urip. Dewa dudu sing nyipta jagat sak isine iki. Dewa kuwi ya titah ora beda aku karo kowe ngene iki. Dewa ana tatarane dhewe. Lan dewa mau darbe kewajiban dhewe-dhewe kaya ta. Bathara Brahma ya simbah Brahma, kuwi dewa kang murba geni. Bathara Antaboga kuwi dewa kang murba ing bab pangan.
Bathara Surya kuwi dewa kang murba srengenge. Bathara Bayu kuwi dewa kang murba angin. Bathara Indra kuwi dewa kang murba gelap lan sak teruse. Mongko sing jeneng titah mau isih kesandangan apes murka karo lali. Ngertenono wa? Mulane aku sak kadang dadi dewa iki mungguh kanggo srana mbela marang bebener. Kanthi adhedhasar njeseke sing bengkong dandan-dandan sing rusak wa Prabu. Gosik. Banjur sapa sing tak anggap ora bener lan sing ora adil mau wis anggeni. Sing tak anggap ora adil lan ora bener kuwi ya dewa sing tak kembari iki. Apa kowe bisa ngandhake lan nuduhi ana ngendi ora bener lan ora adiling para dewa? Tak kira Siwa Baladewa isih kelingan. Sejarah wis anggeni nalika aku dilairke ana ing alam donya biyen. Kaya ngapa gumendhunging Bathara Guru dumeh dadi tetungguling para dewa kang lagi nyekel panguwasa. Dheweke perintah supaya Ibu Dresanala dipegatke karo Rama Janaka. Kaya ngapa tegane Yang Bathara Brahma oleh mentala nggawa kanthi peksa marang Ibu Dresanala sing gerbini banjur disowanke marang Jonggring Saloka. Kaya ngapa wengi sing Bathari Durga oleh mala gantang marang Ibu Dresanala kang jalari aku lair sing durung titi wancine. Kaya ngapa kejeme para dewa kongkonane Bathara Guru supaya aku kang isih bayi nalika mbiyen dipateni kanthi dijegurke Kawah Candradimuka. Ya mung gumonku kuwi wae. Ing atase para dewa mau dosane ketok cetha lan saben titah uga nyumurupi. Kena ngapa kok dheweke ora dipatrapi pidana sing sak murwat kelawan keluputane. Malah sak perangan isih ana sing padha dledar-dledar ana setahing bebrayan. Kepara isih bisa gumuyu laka-laka. Babar pisan tak jarwani ya wae. Olehku dadi dewa iki ya awit aku kepengin ngembari panguwasaning Bathara Guru sing dheweke ora adil. Ora adil mapan ana ngendi? Wektu dina iki Siwa Werkodara kang wis mentes saka segara ngumedi banyu suci Perwitasari lan uga wis entuk kawruh kasampurnan. Sebab apa kawruh becik kok ora kena diulangake marang bebrayan agung? Yen ngono Bathara Guru tegel nyawang marang rusaking bebrayan agung iki. Mula wektu dina iki Siwa Werkodara disendal mayang cemplungke Kawah Candradimuka. Yen Bathara Guru ora ngwali Siwa Werkodara wis anggene sal gugat nyang kayangan waladal. Sang Baladewa Narmati duwe nareswara Kresna kalanggunging tresnanira ing wah malah pun lagi kurung iki yen kadangku Yayi Werkodara disendal mayang cemplunge Kawah Candradimuka awit dianggep luput mbiwarakake kawruh kasampurnan utawa jangan kang luhur. Iya. Mula nganti Kakang Antarja, Kakang Gatut, Kakang Antasena padha manunggal lair batine kepengin bela marang bebener. Mula yen ora ngerti iki tekono sik. Oh, piyai sepuh kok grusa-grusu. Anak-anak ki dadi dewa ki ana alasane sing gumathok. Ngono lho, Dik. Mula Pak Debule mumpung tekan kene. Iki tak tanting sisan. Pak Debule paman Bungkik karo Siwa Munyuk Putih kuwi wis tekan kene arep belani sapa? Yen arep belani anak-anak utawa belani Rama Werkodara ya kudu gelem dadi dewa kaya aku iki. Ewadene Pak Baladewa kok ora gelem belani Rama Kyai Werkodara. Ayo senggel gelut karo aku. Lho. Wong edan iki. Aku ki wakmu lho, wak. Arep Pakde arep wakmu, arep wake sapa? Lah nek ora mbela bener gua apa nek? Iya ora. Waduh, ger. Alah gar-ger apa piye genah iki? Kuwi mbela sapa? Yen pancen mengkono pun wa bebela marang wis anggeni lan kabeh anak-anakku putra Jodipati. Bilani Antasena sasedulur, ya pindah kene. Gandeng Pak Dianoman saiki wis dadi grupku. Mula gelem ora gelem kudu dadi dewa. Lho, aku dadi dewa. Iya. Ora apa-apa, malah
nyele dhewe ana dewa kok munyuk. Lho ya ta, wong edan iki malah munyuk-munyukke. Ora apa-apa, Dik. Kabeh iki kudu nganggo pembaruan. Ngono. Dewa wujud apa kena. Gajah wae eneng kok. Apa ae ya Bathara Ganesya kae gajah. Oh iyalah. Sing Pragosa rak durung eneng, ya ta? Bebisik Bathara Anoman. Bathara Anoman. Ya, wis, esuk salin KTP. Bathara Anoman ngono ya. Ya ngestokke dawuh. Lah, ngono kuwi tegese sak rasa karo aku. Kuwi sing mburi kuwi bungkek kuwi piye? Piye, Ngger? Kowe belani sapa? Belani Rama Kyai wae, belani Bathara Guru nang kene. Belani wong tuamu. Pindah rene. Ya dadi dewa. Iya. Wong wisik Bathara Setyaki. Ya mathuk. Lah, kudu mathuk. Wis karo sapa Dik ning kono? Kancamu wis dorene kabeh lho. Wah, lah wis suwung ra ning apa-apa ngono. Wis piye? Wah, ya. Yen ngono, ayo piye kok yen ngono wae. Bilani aku apa bilani Bathara Guru? Ya wis, aku mbela kowe sak sedulur. Wis tenan, yo. Ora kena bolak-balik lho. Ora. Mantep lahir batin aku mbelani kowe. Yen pancen bener tumindakmu, ya wis, yen paning ngono saiki dadi sedulurku. Wong wisik sapa? Wis arepmu golek jeneng dhewe. Bathara Baladewa. Ya Bathara Baladewa. Walah dalah. Yai Bathara Setyaki. Wonten dawuh Koko Prabu Bathara Baladewa. Walah. Bathara Anoman. Wonten dawuh Bathara Baladewa. Bathara kok ting klenyit. Dewa kok do cokoran kabeh nganggo sepatu. Apa kudu sepaton? Dewa sepatune teles ya dipe. Ngono, ha iya. Wis. Pun wa mantep rerewan marang sira putraku Bathara Wisanggeni. Gandeng Siwa Bathara Baladewa wis mantep. Dina iki aku njaluk pangestu. Tumuli aku njaluk pangestu budal kayangan Suralaya. Entuk ora entuk Siwa Werkodara sing ora luput bakal ndak entaske saka Kawah Candradimuka. Yen enti dewa ora ngulungake, Suralaya bakal tak gawe sungsang bawana balik. Mengkono kanthi cara apa? Aku bakal triwikrama mbela Siwa Werkodara. Ing kene kabeh padha nunggu papan kene. Aja ana sing melu-melu Siwa Werkodara. Ayo. Para dewa entasna Siwa Werkodara yen ora arek kayangan. Wah. Reye. Anakku Bathara Antarja wonten dawuh. Bathara Gatotkaca wonten dawuh. Kakang Bathara Anoman. Nyenges lho. Wis seksine aku lho dadi dewa kok nyenges wonten dawuh. Sinuwun Bathara Baladewa. Dimas Setyaki Batharane ora ketut. Oh ya Bathara Setyaki. Nggih. Wonten dawuh. Lan kowe Bathara Antasena. Ya eneng apa? Siwa Bathara. Kinan ngreksa marang papan kene. Ayo padha ndonga nyuwun ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Karben bisa kasembadan nggone Wisanggeni mbela marang bebener ngentas penandange Yai Werkodara. Ya. Ngestokke dawuh. Dadi apa wae Baladewa tetep mbela marang sira kabeh. Nggone padha njejeki adil. Tumrap marang para Jawata dhateng sindha ngestake dawuh. Aki atri sang kapirang rinanggul kinempit-empit dosa ngreknaning bawana ing Kakang Bathara Anoman wonten dawuh mara sawangen kayana barisan rong bala gelar ndak sawang ingkang mburi gendera gambar candra saka ora pangling gendera Ngastina ning sijine kok gambar cumplung kae gendera ngendi ya nyumanggaaken ora sandadak padha bingung
tatanen barismu dhewe adep ana sapa sing dadi cucuking lagu iki? Ana dongeng endhek-endhek dipenunggal paten ana penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kewalat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan ana wong cendhek cilik brengose sekepel sisih pelintir sampir iki kuping ya sapa kowe bali takon wadya saka ngawiyat kekasete Gustiku Prabu Kusumadewa pangkatku Tumenggung aranku Tumenggung Kumbaranangga. Kumbaranangga. Ya, kowe sapa? Mburi saka ing Kayiwangan Garbaruci. Bathara Setyaki. Wah, edian dewa iki. Wah, topat-topat dewa anyar katon. Dewa kok ora kelamben. Bathara Setyaki, ana paran. Sapa ingkang padha keklumpukan ana ing Bumi Aldaka? Kabeh para putra Pandhawa yen ana cetha. Kuwi sing tak golek ayo sing aku peranakan Pandhawa kan maju rene kok nyembah delamak sing tak tugele glune. Rasah nyumbari sing ora ana. Bathara Setyaki tumuli ayana. Wah, edian apane? Dudu sanak, dudu kadang. Mati melu kelangan. Katutke dosane mara cobanen. Janji ora minggat tebuak diadamu jepati gamu tak kaunso. As. Ayo. Ayo. Mangkat anggrus-grus sumber. Ah. Hot. Hot. Wah. Ya, nyo, iki, hit, ya, wah.
jegal iki lho. Kamu. Wah. Iya. Wek. Wah, iya. Aduh. Wah. Wek. Wek. Wah. Iya. Wek. Mati aku. Wek. Mati yo. Wah. Wah. Aduh. Oh. Has. Iya. Wah. Hit. Hit. Ayo. Has. Wait. Hut. Iya. Hit. Atas wong iki. Hit. Oh, wait. Ya. Oh. Wait. Oh. Iya. Wait. Oh, wait. Oh. Wait. Ayo. Yet. Wait. Wait. Oh. Wait. Oh. Wait. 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 Iya, wait. As. Wait. Iya, wait. Ah. Marak. Wait. Out. What? Iya. Oh, wait. Oh. Wait. Antarja dudu. Lho lha sapa? Bathara Antarja. Wedian. Dadi dewa. Surtayu titah ulun. Hus. Titah ulunmu kuwi. Titah iki ya apa? Jeneng kita arep ngopo? Kelakon nyoba kaprawiranmu. Kon arep nyoba? Oh, dewa nganggo kon lho. Kowe. Ayo, maju rene. Jebol dadamu cobanen. Hot. Iya. Hot. Iya. Wah. Wah. Mati tenan. Iya. Wah. Iya. Wedian. Wah. Iya. Iya. Wah. Wow. Yo. Sapa iki? Bathara Anoman. Lho, kethek ya dewa. Bali takon. Sojo Permana. Mara maju rene. Bekok ilang nyawamu. Cobanen. As. Hot. Wah. Angel men. Hei, candak. Hei. Wah. Hit! Ya! Hit!
Ah. Oh, wait, hey. Oh, wait. Oh, parah. Yo, wait. Wait, ya. Hey. Lo. Hey. Whoa, hey. Yo, wait, oh, hey. Ah, hot. Yo. Hey, Wedian dudu karepe dhewe. Dewane akeh meni. Kusuma Dewa, ayo ana Pak. Sawi Gatotkaca. Ya Dewa, iya. Bathara Gatotkaca, Kusuma Dewa. Ayo Mas Rene. Nyoba kaprawiran, cobanen. Awas. Hot. Ambruk. Siap, Mbak iki. Hot. Wait. Iya. Wah. Larane ra elok. Dewa apa ya atos iki? Has. Wah, ya. Kumasanya pratangga Winduyat amon-amon regu mampang ayo maletik mancolot ayo enten apa wah ana wong kasektene gilani sinten Gatotkaca jenenge wah awake kaya watu karang tak dodok malah tanganku dhewe sing nglocop kono ubahe kok ora lah sampeyan dinapake wah kono mung sinambe karo lungguh sila tumpang tangane mung nyikuti rae kaya samber bledhek ndasu oh mula nganti kaya ngono durhasah kowe omong wae maju genti kono nun maju ganti.
Kula. Iya lho lah sapa? Kancane mung kari kowe kok. Nggih mpun nek ngoten. Maju kok nggih pun kuwi. Pun mang mundur. Sapa sing kemliwer gaglak limpan. Ayo. Ayo diamuk. Sapa iki? Gatut kok. Ora. Sapa iki? Antar Di tunggale. Sapa iki? Setyaki. Setyaki kecok. Ayo di tunggale. Ora diremuk kaya ngono, ora rampung-rampung. Sapa maju diaglak pisan kene. Ayo tunggale kene kabeh. Ah, apa wah enek ketheke. Sapa kowe? Anu maju. Ayo kowe. Ndi tunggale kene kan metu kene. Konangan. Ambil yakso gaglak 5. Tak. Itu tak. Sudah. Dah. Ayo, kene. Apa? Sapa iki? Hontos. Hontos. Ayo, nah. Anggap iki om. Rumasane kok kaya cakeme. Mau atos kok empuk men. Mbondasmu kuwi. Mripate perang ya perang ora usah ngawur ngono kuwi. Ayo wani arah ku piye? Iki rajane gluduk. Sorry, Mbak. Mangkal kok neng kene iki. Kene nggone wong perang kok tawani. Sing tawa ki sapa kene ngesis. Ngesis kaeku dhewe kok. Apa iki apa? Mau ki ngapa lho? Ora ning apa-apa kok kemliwer dhewe ae. Wong kene iki waton nyang gabrus kok. Lah sak iki jenenge sapa? Aku bola. Tangkem iki lho. Kowe iki ngopo? Wedan apa piye kowe iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa? Lho. Kowe sik ta, kae mong liyane tak cokoti manut. Ayo kowe iso nandangi Baladewa. Kelakon dawa umurmu iki Bathara Baladewa. Wah, dewa ya dewaku. Dewa kok bengok-bengok iki. Jenengmu sapa? Bathara Baladewa. Kowe sapa? Gambira Yaksa. Heeh, Gambira Yaksa. Kowe tekan kene ngopo? Buta yahene metu sing akon sapa? Panitia. Lho kok panitia iki? Kowe tekan kene ngopo? Tunyak-trunyuk nyanyian tekan kene iki lho arep ngopo? Sapa wae sing madeg dewa ana kene, kudu mrungkat kimpul minggat saka kene. Yen ora minggat tok kapake. Yen ora minggat tok kapake, Mas, tok kapake. Janji ora minggat, kelakon ilangi nyawane. Sapa wae, mbuh ora idep. Aku ya dewa ning kene, kudu lunga. Ana sayembarane. Apa sayembarane? Yen kowe bisa nglangkahi bangkene Baladewa, aku tak lunga. Ora sanggup. Wong buta iki ngono kuwi kok. Oh sak jagate ngono buta. Ngono. Buta ngono kok ora entuk. Ora sah. Ayo, yen kowe arep nyoba Bathara Baladewa, mara gage, cobanen aku iki. Wah, kelakon untal malang. Piye? Balenono. Untal malang. Untal malang. Kadoan nguntal ning Malang iki ngopo? Apa kene iki kurang untal-untalan? Oh, seling sura piye. Untal Malang kok nguntal ning Malang. Ngapa dadak ngebis? Ayo manuta, kelak gaglak nyoh, iki arep mangan Baladewa. Iki mangan sirah, panganan sirah. Dodo iki nyoh, iki dodo. Arep njaluk apa neh? Pupu nyoh, iki sikil alah kosek ta. Kabeh kok dilebokke.
Siji-siji. Cangkeme ora sedeng. Engko isin ae lah, gak adoh omahe isin. Nek butuh rak ya mara dhewe. Ayo, yen nyoto kowe butuh ampuh, Baladewa ayo ono. Ah, lakon gaglak lu aduh blak mengkak cangkemmu bosok kok. Ayo. Menungso ora tata kowe. Ya ampun. Hei! Madhep re! Ngantemo! Ngantemo! Kurang bola nyurono, kurang gaman medhati yo. Ampian kaya wong jala, rebutan kaya menjangan mati. Ora-orane bola gegir kung salah apa. Sayu tomor kene urip galek iki. Buta kene dublok tekan cangkem iki. Kowe butane jam terbelah kowe. Kowe jajak karo Baladewa. Apa rumah kamu aku iki wedi karo dapurmu. Ayo. Apa kuwi? Ayo. Matane ngono kene. Lek iya. Baladewa dijar. Ayo. La. Ngelu. Kok diar kowe. Ayo. Ayo. Ya jangan Baladewa. Iki gambare Baladewa. Bongkok kowe. Ayo. Iki apa Baladewa. Iki ayo. Ayo. Wah, mesti menang. Patih wale. Menang kowe. Selamat. Ayo. Menang rak ya ora kaya ngene kahanane. Wis remuk kaya ngene kok. Enek opo iki? Alah. Nek wong edan kok ya tekan kene. Wong edan kok yane ucul. Sapa mungsuhmu? Baladewa. Ya dewa, nggih. Bathara Baladewa dikapake kowe komplit lho. Kaya wong jajan. Ayo jatasi dipisuwi didak-idak. Kok ora males? Ora gelem gentenan kok males. Nek ana gelem gentenan ngono padha penake wong ora kok. Ngono njaluke penake kene sing rekoso. Ora tok cokot. Alah empul lho nganti entek untune. Atos kaya wis gligen kok. Kudune kowe buta iki galak nggih. Kalah galak rokono kok. Ora tok wedeni. Aku medeni malah sikile punten cangkem iki. Maju gaglak mangapa nyotungkakmu tadono bres-bres modar Baladewa kula sing modar mriko sing ngebres ana sing nggih wah dijejeki nganti kemput wah ala dalah yen ngono ning rak luwih ampuh mungsuhku lho ampuh mungsuhku piye ta mungsuhmu Gatut kaca men kalah masa ngono nggih yen ngono aku disepeleki no ing ngatasi Gatotkaca kok mungsuh karo kowe. Apa kasekten kuwi sak ngisormu lho, tenan kok musuh Baladewa niku luwih elok. Luwih penak nek sampeyan mboten nyoba wae lah wis. Gelo bakal nek nyoba tuman. Apa ngono pun mancobi to? Pun mancobi. Wah aku bebayalah wis tak coba to. Wong kene wis rekoso ayo ngene nyoba ngono. Kosik to. Ayo gek disumbari, ayo. Balat kosik tak sumbar dhewe. Kaya wong bisu ae disumbarke. Baladewa mara gage sawangen. Iki Kusumadewa. Mara maju rene, ilang nyawamu. Piye? Sawi. Kusumadewa. Kowe Baladewa to? Ya. Aku Baladewa. Galakmu. Ning rak lahire atine ternyuwan bocah niku. Raine iki galak. Semaputane. Baladewa. Mara maju rene. Cokot kupingmu. Cokotan. Cokot. Janji ora iso cokot kupingmu. Tugel ndasu. Wah, wis ora wae, wis ora. Wah, krungu suarane wis kaya samber gledek ndasu. Wis ora. Ya wis, ora situ. Oh, ratu kok. Walah, ger. Wis aja tok tutupne. Bebasan gecak kemir kotong tanpa guna paedahe. Yen aku maju malah kewirangan. Aku golek bendha iki. Salah. Yayi Bathara Setyaki wonten dawuh. Ana kang bakal ngaru biru.
Ya kuwi wadyabala saka sabrang ning wis pidak jempol kelawan para Kurawa. Katone bakal ganggu gawe nggone padha mapan ora kene. Lajeng kados pundi ora sandadak padha bingung. Dinteni nganti sak baline anakku wis anggeni. Kudu kasil kudu entuk gawe. Yen nganti ora kasil, Baladewa sareng ngamuk sak paran-paran. Mekaten kakangku lho ya. Praitna sing ati-ati. Swatama wonten dawuh paman. Kaya kang wis tok sumurupi Begawan Sangkara Dewa pancen elok. Dheweke ora gampang kengguh marang kekuatan sing tanpa ana guna paedahe. Bakune goleki ana ngendi papan dununging para Pandhawa iki. Kang mangkono ayo tumuli padha tata-tata. Aja nganti ana dom sumusuping banyu. Ngestina dipageri dengkul mubeng yen ta ana apa-apa Kurawa kudu samapta ing gati sendika paman.